nak mekoteng dangu mboten kepanggih mundak kuning mboten nggih. Arek iki jenengan iku badhe takon apa nyemoni Roger? Roger nyemo betul ya? Ane mbae pasirah ya Roger. Samang niku. Pripun kabar nak arep-arep kawula tiyang alit saestu sehat waras rezeki nggih wonten ngoten Pak Diwati ganti. Nggih, alhamdulillah kabar tansah sehat waras. Ketemu Raharjo Bagio karo Widodo ngono Pak RT Utuk. Mugi-mugi panjenengan mekaten sedaya keluarga Pak Utuk tansah sehat waras rezeki barokah. Ngoten niku Roger. Roger kula nak rahayu purun kepanggih yang nak Widodo kali sing setunggal wau mboten purun kula sepenesunan rahayu mawon nggih. Kira-kira lek nemoni rahayu iki apa parute wis tok gahke? Kula senengane gilingke kok nak ajeng jangan santen dadi mboten gadah parut. Nggih Pak Utuk Saudara monggo dilanjut. Jajan ini among kaya krungu tukiwa kok andang ambles lho Pak Utuk. Tak tutupi sirang Roger. Roger nggih. Pak Parti monggo kalajeng kalih rekan-rekan kula tak standby niki mergane set anggeh-ranggeh kabel Bali sekong gelitik ndak mengkora rampung mekaten Pak Parti sumangga kalajeng kalih rekan-rekan matur en suwun. Nggih Pak RT Utuk. Lagi satu putaran Pak Utuk. Lagi pun mulai rame toh sebagai halo-halo nih kotak-kotak ini Roger. Bangane kalau wingi-wingi ra ketemu mlaku sejangkah mengko sing tinggu mlaku keletane sekilo terus jangkah meleh sekilo meneh jangkah meneh ngono dadi parti ganti. Nggih pun lumayan. Cara dene iki kenanggo tambah sulam. Yo ra ketaming arang-arang Pak RT Utuk. Nggih kembali ada di JLS semonggo jalur dipakai. Roger J, matur thank you Pak Parti. Dua rekan dipertemukan antara Pak Parti dengan Pak RT. Langsung pertinggalkan panjenengan menjabut di belakang jenengan yang badhe nderek. Atensi sore monggo selamat sore. Sugeng sonten. Jalur lande. Pak Sis. Lande dikupas bro. Pas. Pil dong rumah kabeh ngomong bisu monggo. Ya penak ngrungokke pas. Lah iya ngono lho. Penak ngrungokke iki karo delok meri do ngombe. Wah, marine wis duduk-duduk. Susu tadi pas. 85 ya kek mak teko ngomahe. Terus leren agar ngecer donge ngecer sithik kek arep terkondisi rampung ngono kek rampung kek wis ora ngalor-ngalor ngono. Oke, tadi Ngecer itu demi wae, ora. kedua ya ini detail ngono kuwi.
Bonker nek bengi ngono ganti. Iya. Ngalor ki Pak Sugeng ngalor ki Pak Sugeng. Andi nyetan terus tengah ngoten lho Pak. Dan jenengan kok tenggen kula kemerosak banget kirang antene mangarep keteng pundi niku. Kula niki sak arep-arep wong kula niki wong Girgi. Asane iki pripun? Oh nenteng sakniki. Wo. Sing numpaki ngoten niku. Nek kula metu kabeh sing numpaki ngoten ganti. Jenengan penak banget ya lemu ditumpaki empuk ngono. Oh pelanggaran. Oh, langge ngoten niku Pak Min. Lah nyuwun pirsa nyuwun ngapunten Pak. Niki mboten kathah proyek napa pun Pak Min ganti. Ngono kok lemu. Nembe mawon wangsul kula nggih sami wonten giat wonten marep pasar netan nggih giat wonten selalu wonten Pak De. Oh, langge kacinggian langge kedai ngoten. Oh ya kok syukuri lah ya. Kok nggih. Sami mawon ngoten niku niki pun lajeng panen paripun datang kidul ngoten niku. Untuke mangke nek mboten rampung lak repot umpama seminggu malih mangke gelak doabang parine ganti. Iki pun pun temungkel padhe nunggu seminggu mulih Pak. Saya kula niku ning nggen kula niku sakniki ajeng golek wong takon borongke dereng ketentok ya. Takon nggomu manenke tak borongke dereng entuk kula nggih. Pinten ru wonten ganti. Kula mengalit namung sekedhik namung 800 meter nek meterane ngoten. 200 meter niku dibagi 14 pinten? Ru. Kula mah dereng mboten sekolah riyen mboten mantuk di sekolah mboten ngertos ngoten Pak De. Entar 50 ru. 200 berarti lubang gini jenengan. 10 lubang. 30 lubang. 80 lubang ngoten ganti. Tambah nggen kula modele tes semeteran dadi lak adel-adel cepek mbok sak meter Pak. Ya syukur ngene ora ana ru, ora ana tetek bengah, ora ana 14 meter, ora ana